Sampeyan lapo, Mas? Waduh, beneran kon Rene. Aku nang papan wit-witan ini yo kepingin terus kodami barongan iki lho. Tak undangi yo, tak kon ngaslupi aku. Engko tak kono yo, sapa jenenge nang barongan iki sing ngaslupi kini ya? Ya. No, tak sambate. Sopo iki sing ngaslupi? Sopo? Sopo sing ngaslupi iki? Bedas ah. Macan, Cuk. Kok lek wis ngene iki yo, macan tak kok bedes yo apa wis aku waras. Gak wis. Loh, Loh, Nandi Mas, ojo ngamuk Mas. Mas, loh,